Pripun king priku kowe tak ayu-ayu napa mboten apa ketak lembu-lembu? Mbok asal lemu yo jumbo wae anak sepene kene awak mboke kuru lak dandane wong kerangkat lho. Anjeh, mangga.
Jentet, bokongnya dijentet no. Bayu, iki bokong kok pada baskom iki. Ayo jentet. Ayo, silakan jentet. Baik ya, aku sehat dah. Ya alhamdulillah lu semene kok tanpa semangat kok baik kok. Mbak sinten? Pak Daryanto. Daleme pundi, Pak? Margorejo Pati. Alhamdulillah pensiunan perhutani. Tindak mriki waru Pak napa, Pak? Helikopter Margorejo ora. Lah iya pengen saling kena Pak Nesi Budaya bawa helikopter sendiri. Sehat ya Kong? Alhamdulillah ajeng ngersake lagu napa ajeng ngersake ledek-ledeke? Alah iya ta. Iki berarti mbae sing senengane sampe gunung ae ya. Mbak Kiong kentil. Nggih silakan Nesi Budaya saha dalemipun Bapak Sutiono nggih. Nggih leres. Oke. Nanti balan dalemipun Bapak Sutiono kanthi acara tasyakuran nggih. Wali matur urus temantenipun Mbak sinten kalian Mas sinten? Aku kok rada budek kok nek ngene iki. Iki ora rada cedak mesti gak pas. Nggih, mau aku nek kabeh iki tak ndungu dhewe kan marem. Bisa lalangan tumbal. Lah wong pertama mungkin sing ngendikake klentu kula malah dibedel ke ngisor. Lah gitu Bu nggih, salaman dulu. Ya Allah, aku keturu bumulane kuaget. Iki lho tunggale kok nggih. Mas sinten kalih Mbak sinten? Mas Andika kalih Mbak Neli. Mas Andika mboten nggih Pratama nggih. Sama Mbak Neli. Ingkang pundi mantanipun? Oke. Matur suwun. Oh, ngoten. Ambung ringin. Niki Bu sinten iki? Bumi garwane Pak Sutiono. Berarti jenengan rondo? Alah. Padha kula ngeter mriki rondo Bu mengke nek Bu mau gadah bojo. Oke. Bu Siti Tuti pun dipiyantunipun. Pengkamar. Oh mak, nggih bedahar. Nggih sinarengan Keprak Ngesti Budaya didonga pangestu Mas Andika dalam Mbak Neli. Neli nggih. Bojo krama. Ijabipun sampun apa dereng niki? Oh sampun kapengker nggih. Berarti niki tasyakuran. Oh ndek wau nembe nggih mugi dados keluarga sakinah. Istrinya apa? Mohon didudul tak ampun kok cilik aku ya ngene iki. Pak merem ta, Mbak? Bukan. Aku ala cilik aku yang ngene iki glinu. Mas dulu. Oke. Nggih, Mas Andika dalam Mbak Neli ya, Nduk. Ditunggu pangestu muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah ugi warahmah. Ora ana alangan sawiji apa nganti donya dugi akhirat. Neli ya, Mbak. Amin Allahumma. Amin mugi-mugi enggak antuk momongan ingkang soleh lan solehah Bu. Nuwun sewu oleh cedak karo adu ayu sing ndi. Ayo cedak napa kadoan. Ayo kadoan. Ketok cilik soalnya. Ayo moto gak suka aku. Iki Ngesti Budaya Keprak saking Pati Bumi Minatani saking Ngembes. Embong Pati. Ngembes. Oh jenenge Ngembes ayo. Ngembes Pati Bumi Minatani ingkang dipun sesepuhi Bapak Indi Bapak Lurah. Widodari Ngesti Budaya. Piye? Ayo semangat anak. Wes aku ngrasakno ki bar meteng-meteng kok ya wis langsing to. Ketoprak kok lakone meteng-metengan iki pokoke. Mbak Biong kentil mungkin mikasa lagune jenengan apa? Biong kentil. Nah, sing gunung oke ya. Mangga kok tok dawa ya Mbak Era ya. Saking lha ya apa ora ana kertas kerdus.
Mbah ngadekan. Iki ora tau turu ngadeg lho. Ngadeg. Ini permintaanipun setunggal ada boleh saja. Ya entuk toh. Dua ada malam terakhir KP3 pun wonten tak pernah. Widodari ngati budaya enggak pakai lama rasa kesuwen. Halo. Sing wonten mrika bapak-bapak ibu kamar Ndayu. Rada nyedak mriki yo Mbak Hera yo. Ada permintaan ada boleh saja malam terakhir juga tak pernah. Ngesti budaya Mas. Lu dak ndi to jenenge. Kalau ya. Ya sini Mbak Era tak geser dari sebelah kanan dulu yo. Apa Mbak Era? Lu nek ra pernah rasane ini ra kok ra pernah kok. Anane tak pernah tak insakno saiki. Mulane dijajal ben pernah. Bagian kene ditenggang nggih. Siap. Wah, apa semangat Penting iki senane cawe lho. nah bener. Oke, pundutan saking Ibu separing undangan mau ndo ada keramat. Nggih. Pak ditenggo nggih. Nggih, iki Bapak Setyono mengentak dawuh napa semonggo sinaran keneprak ngisi budaya. Ya dan ditandakan dah tak pernah monggo. Yang berbahagia Mas Adi Nugroho dalam bahan medis Prastika.
Iya dong. Orangnya dari sampah mau kok ya kelalen aku. Banget tekan. Oh iya saking banget tekan. Mau ono 3 lagu. Oh ya aku Gusti fanku kakak-kakak ganteng. Nggih. Mbah sinten? Oh kok Mbah Son? Oh iya lupa aku. Kakak sinten iki? Mbah Masak kok Mbah Neh to? Kakak Maslam, oke sehat-sehat selalu ya kakak-kakak gantengku. I love you. Wah, pokoknya fan kata ini manut mbak tenan. Kandani yuk. Ini juga ada demo saking Solo. Tunggu di Pak Mama. Solo Panda. Oke, ini masih nonton Reok Ponorogo. Mbak Ira, tolong ini. Tolong ini. Iya, tak wacane sisan. Oke, sekedar ya, laurutnya pripun Pak Bos. Jam 12 kulite. Mateng. Sing digagas wis meteng. Halah lakone mau petang-peteng. Oke, dipoto nggih Pak Bos nggih. Bapak sinten mau asmanipun kok kesuban kula. Oh, nggak usah, nggak mau disebut namanya, oke. Saking nasilan gatelan. Nggih. Lah aku iki tulisane ngono tenan kok toh. Iya iki. Naselan, gatelan. Gatelan tuh ya Pak yo. Nggih saking naselan gatelan Pedali Jaksa. Lagune tutak rawon dalah. Manuke tutak rawon apa sing gelem. Ndangak. Alhamdulillah saking Bapak Naselan, oke ditunggu. Mau saking Bapak ngaturkan seono siji malam terakhir. Iki saking Solo Pandak kalau mau wonten Reok Ponorogo. Iki saking Bapak ngaturkan tak geser 1. Paringi ada malam terakhir. Ya ada Mbak Leslie, Yesi, Budaya. Saking Solo Pandak Reok Ponorogo nih.
Sekedar deh, saat ini apa mangkin? Saat ini, oke, papak ngatik-ngatik kok digeser sik diselingi siji, Mbak Lelvi. Di wong itu. Kene, Mbak. Ya Allah, kok dhuwuring aku nek ben yo dhuwur ngene iki mbok perbuatan sapa kok dadi pengkerep ngene. Lah, wis kan wis metu Mbak dadi dhuwure ning anake. Metu apane? Metu anake. Makan sampai. Oh iya le, Sampun anak pindho. Kan malam terakhir atau rapor dulu? Malam terakhir dulu Pak Jadi rapor dulu. Ya sih Bu Dorong. Gak mesti. Zaman videonya teman-teman udah bisa Bapak Alfred Yono. Udah ada Mas Andika, ada Kak Nelly yang berbahagia. Besokku akan pergi lama kembali selamat jalan dan sampai berjumpa lagi. Suara anak akan duit. Go! Mesti budaya lagi. Apa mesti? Berani.
Lupa ya. Dek Mela tadi Dek Airin, ini Bunda Susing nggih. Oke, ditunggu mungkin nggih upami belum ada koleksinya bisa diganti ya. Oke, itu saking Solo Pondok Kelapa dari Ponorogo, silakan ngisi budaya. Iki aja lali. Iki mah biasane mulai jalan ngene-ngene to. Lagi sore ndak panggunge ekstrim. Aja lali yo. Sebenarnya kita cari aman yo. Biasa kan ngene-ngene nggih, pol aman lho Pak yo. Oh, aja kuwatir yo. Jare bapak pol aman. Abi jungkir walik entek-entekan koplong wah gak apa-apa yo Pak. Oke, dijaga gak apa-apa Renduk. Tuh, gak apa-apa. Bener kok wedi to. Oke, ada Ponorogo, ada biduan cantiknya ngisi budaya, ada Mbak Dwi Ratna. Nah, olah jajal. Mumbolo olah.
Iya. Ada reak pada lagu iki kan reak tenan tak sesuai karo lagune Janjurang reak kok. Oke. Oke. Nanti junjungan satu-satu ya. Oke. Oke. Sing meteng ya ben nambro sisan. Alah wis ra sido meteng subojo kabeh. Terus bar kirat kabeh gimana? Iso metu pisanan kok meteng kabeh baru munggah taman kok ya udah langsing kabeh. Ya ada yang lagu permintaan request dari bapaknya saking Solo Panda. Oke, matur suwun yuk. Diputer ngesi budaya horane sih horane nih kebok no mas. Iya mas. Pengen buat jener kalau bang Ustad ini toh. Lah ya. Mas Endang sebelah situ ya mas ya. Bapak Ratno Pol mungkin Tayuban 10 walu kok walu 10. Nek urut tak ya Pak walu sik lagi 10. Bener? Akan salah. Akan selesai dimakan dong ya. Spesial audio sound system. Saja audio baik. Oh iya, kok lupa sih anak itu Samsung. Mana Cici saiki? Oh no. Itu ya kan Cici.
kok berisi. Lho Mas njaluk barok. Kowe iki tau urung metu wis barok, Mas. Piye to, Mas? Lagi pisan majlum ngene kan urung metu. Lha iya. Nek urung metu aja nganti mbok wisi. Urung nganti Nah, lagi penak-penake kok. lagi penak-penake urung metu kok dindengno. Mare ngatel-ngatel ya. Apa tambah? Aku kan gak suka. Aku lagi blues kurang ngasih metu kok. Hop. Pengen ngateli hatiku tuh, Mas. Haru, Mbak. Ora. Marai mangkal ini. Ya mangkal, Mbak. Nek jare Mbak Dena kono ora saru. Nek mriki napa, Mbak? Mangkal nggih. Lah ngene kula iki kacau. Ngaceli hatiku. Mari ngacel. Gak suka. Dan ada ponorogo kelawan sampun nggih Kang Mas, mohon maaf ya kalau jenengan mau ngamuk itu tukang kendangnya. Oke, kepada wong yapian. Halo Besti, anak ulanan. Ya ponorogo diputer kembali ke permintaan dari Karang Mangdo juga ada jambu alas. Yuk dikapnya jambu alas. Siapa ini? Mbak siapa ini yang gemot? Kayak maknya. Ya Allah hayune aku biasanya. Sama Mbak Vera? Alah nyapa toh begini. Jambu alas langsung dinarangan istri Budoyo. Mas, nek kurang galak to Mas, bener tak waris galak. Yuk permintaan dari Bapak Aceh Pake dan kotak-kotak sama katok-katok ini. Untuk jambu alas ya. Duet kami. Jangan lagi nyanyi. Kok buten sih? Boten. Loh, malah tidak. Oke. Kelingan manis sampai terus berikan lama berguyur tangan
Semangat kami Lama pun kowe kok turun-turun Kelingan manis esok katok-katok sampun kita ya Allah senyumnya kok manis menopah ya aku senyum melepak lah ayo kata semua bapak ada jadwalnya sama diputar mbak gini mbak sama nih ada permintaan tersisi dari bunda ya ini pun bunda Ayu mau ya bunda Rita Sugiarto anak wedok berarti ya bunda Rita jenengan asmane pun sinten lho Bu Bang Polang. Bumi Mi Lah jenengan iki nek garane Mi Lah ya kaya sesuai ya Bunda ya. Ada tersisi ini ada yang koleksinya ada yang bisa anak-anakku. Yuk buka HP enggak ayo permintaan. Mbak siapa nih? Oke, yuk. Yuk tapi jangan jauh-jauh loh. Ya. Cantik. Ya juga ada tersisi Bumi. Kenapa kok merasa tersisi? Kenapa? Dia jadi gak tersisi ya Bunda ya. Apa Pak Rondo mau? Ora, berarti jenengan ngapusi aku weroi. Nah aslinya juga betul Rondo kan, betul nggih? Oh janda. Oke, berarti single parents. Oke. Tetap tangguh wanita-wanita yang tangguh. Ada Bumi permintaannya di mana ada tersisi. Ya siapa nih? Ya Mbak Mega. Oke. Ya. Ngisi. Udah. Jumpa kembali Bumi Minatali. Kita yang sama-sama juga ada Caca audio. Kenapa sampai kok tersisi Bumi? Mereka tumbuk. Memang aku usia muda pun ia miliki. Dengan diriku ini
Bunda cantikku, dan luar biasa, mie susu Enak ya, Bu. Tadi ini kelas yang kedua, tak giliran nanti ya, tersisi, tak oper yang sini satu, mungkin kembali permintaan dari Bunda Mia lagi. Oke, matur ya, kersani pun ada lompat giliran satu-satu. Oke, matur sudah Bunda Mia. Ini ada permintaan dari Bosita Pak Sinela. Wong Jowo, ini channelnya Wong Jowo gitu berarti. Oke, jangan lupa dong like, komen dan subscribe-nya ya. Ada Wong Jowo, rupanya ada Bimbang, saya nyanyi kudu main ya. Bimbang, tak kandani. Mungkin saya ngapain pungkasan, mungkin kalau buatan kesupen saking tolong mau gitu ya. Ada 10 walau mungkin tali panen, mungkin siapa? Apa bos? Udah ya ampun, udah brengase, tempe diris megas, kata sih aku ya merasa brengas, ya ampun, brengase tak kuapel Indo lagi nak ciuman, tak bayangin tak tahu bujuku brengase lagi kukul tak akan ngerok keri. Iya, ini tak ada panas-panas, ada Bimbang kakak ganteng.
proklamasi bimbang. Sinarangesi budaya, honangesi, honangesi.
usah dipikir bimbang, nek maju ya maju, nek mundur ya mundur. Nek wis kadung maju aja mundur-mundur, ajur mumur. Oke, matur sembah suwun nggih, Bos. Semoga jadi rezeki yang berkah barokah. Rezekinya ditambah lancar, alhamdulillah. Ya, tak kirim ke sana. Ada permintaan dari Mbah Naslan mau Mbah Cucak Rowo. Oke, manuke Mbah Tuwa sik lali nganti pengen tak puter. Oke. Sing nyanyi saya pundi Mbah Naslan? Pilih aku meh. Lah mana nek sing ngundang tuwekan ngene iki kok malah ra gelem mandeg niki. Ben, oke. Bagi yang kendil dia mau apa? Apa? Sawing. Oh iya, kok tak keluarke nduk ya, sing tayub ben awet tayub, iki sing campur sari ben campur sari. Mengke taping gunung kanggo penutup karoan 10 walu mau dadi iki iramane kesanipun awor nggih Mbah. Ya Allah, pinter ra karuan trimo. Aku seneng ngene iki lho nduk wis sepuh. Ora neko-neko. Dikeki napa-napa ya ora kersa, golekane ya sing empuk-empuk tur ketok ombo. Lah apa iki? Susah Pak diputer. Dasar. Mana ini para pemuda-pemuda maju juga Ramoyo. Ke depan semua yo. Suka
apa dhewe? Dereng. Berarti iki jamune sing kurang mandi iki. Oh digoyang ana lewat yen digoyang ser masuk durung tangi. Oh penak uline, alah-alah. Lah kok buntute dawa kok ndase cilik to, Mbah? Oh akeh wulune. Bagian kan ketok rembon kudu ta samping gulune. Mengke sekedap nggih. Oke, ampun kondur yen. Bumi kembali permintaan versi dangdutnya. Tadi ada keramat juga ada apa mau? Keramat kan apa Bunda? Yang satu budaya itu tadi maaf lah, saya kelupaan ya. Bu Yayu tadi apa yang requestnya? Bawang merah. Bawang merah, apa nak ngobrol itu? Itu ada permintaan dari Bu Dami. Oh iya, Bahtera Cinta sama Keramat ya. Keramat itu yang paling ampuh di dunia adalah seorang bunda atau ibu. Wes rasa neko-neko njaluk dongane mbokmu. Wes selamat dunia akhirat mulya sak lawase. Ya Bumi nggih. Ya, doa kalian mati Keramat itu doanya seorang ibu yang langsung tembus ke langit. Ya, saya membuktikan sendiri. Yuk, ada Keramat di antara yang bernyanyi. Oke, yuk. Wes. Mbak Barbara. Barbara Keramat. Oh iya. Ya sini ada Keramat versinya. Lagunya sama ya Keramat ya. Oh laguku. Ya ciptaan Bunda Haji Roma Irama tapi dinyanyikan oleh Bunda Rita. Bunda Mia ya. Ya ada Keramat spesial Bunda Mia ya. Silakan ngesti budaya. Ora ngesti, ora nyeni. Kepokno Mas. Oh. Wah, ojo ngasih cara coba dengar ya. Jangan dibayar spesial, bisa Bapak Sugiono, ada Jalan Sakura, Bali Matur Urut, saja selalu mengambil di depan menu. Juga spesial, kami saya ini budaya, Bapak
Asik. Oke, sama-sama. Bukannya gunung keramat. Ini cuma mengingatkan ya. Mbok ganteng kok koyo apa kondang kok koyo apa ya nek dungok nak. Aja wani karo mboke. Tenan iki malati. Suksesmu sundul langit kowe diundang karo anakmu. Malik kotek Gusti Allah malik bles ora kurang dalan. Muga siji dongane bapak-bapak ya ngono. Aja wani karo wong wedok. Wong wedok iki lho ruksa, nggawa klopo. Wong lanang disambat manuk. Wong wedok iki lho gunung loro-loro ora sambat aku manuk. Ya. Iya, lha nek wong lanang siji sunat pisane katok, wong wedok lho mau nak malah bolak-balik ora katok. Nah itu. Ya. Derajate wong lanang karo wong wedok iki padha ya, Mas. Nek dulu beda. Ya ditandake iki wale arasmane tayo. Taping gunung 10.8 ya. 10.8 taping gunung. Ya para ladek-ladekku berdiri ya sayang ya Allah. Oh, ladek ayu-ayu ngene lho, Cah. Ya ampun. Saat ini nggih tangan dimayut napa mboten? Mayut mriki napa mriku? Oh, mriki mawon. Nggih matur suwun ya, Pak Edri kasemu lho Pak aku malah. Mangga. Ya lah cek mek ati kabeh pikir ayu nih. Ayo, itu mah gak semayang aku pengen rumah ngene iki mau sok turu ki mah nyapot aku. Ya. Nanti yang Batayot sebagai penutup ada Batra Cinta Binaan dari Bumi mungkin Mbak Doni ku nutuke lakon kenoprak ini Bunda Miang nggih saged dilanjut mangke dalu malih. Oke, monggo. Para Siromo. Wah. Aja samar le, pamungmu bakal rasa mbok jekek iki. Caca, audio.
Ya Allah, bagi apa nih kamu? Rekata, oh ya, sek waduk ya, yo mbak. Alhamdulillah, muga-muga tansah pinaringan waras yo mbak. Panjang umur. Kira-kira jek pengen pirang tahun meleh mbak? Yo buta nganti besok yo mbah yo. Buta ngerontak wong ayu aja nganti kepundhut ngono. Ini tapi gunung kali bapaknya sekolah wali sampun diputer nggih. Ya lagu yang terakhir karena tadi bendarane ya ada Bahtera Cinta. Urutan iku dari Bunda Mi. Dan luar biasa. Juga Bu Yayu tadi kita kan bisa diputer nanti malam juga nggih. Cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berubah kau dalam kita. Asik kalinya goyang deh.
Bahtera cinta Bunda Mia sampun diputer Sampun nggih, Bu nggih. Mia. Kula Mangke bekali tadi mangke dilajut. enten kekuranganipun saged dilanjut mangke dalu niki lajengi ketopraken nggih. Matur sembah suwun. Mangga Dara, mangga. Panengguan kita pandhek tahayu pepe gembek.